aku sing salah tinggi malah mas ketuk kamu anu selain itu tak tunggu seliramu agro dilu rawo sapa sing pak enteni jenengan niku pak nanti le rawo nanti aku le teko nanti KUA Nah, penghulunya kaya, nah penghulunya kaya kok rasanya saya nikahkan ini gini demiki dengan mas kawin emas 10 kilogram emas 10 kilogram ini mau rambro ya pokoknya saya ngerewang ini konco-koncoan sor laras apa ya oh ya kenapa jenengan asing supet malih kok ewo orang kok ewo ngono ewo mantu gitu oh mantu lah sinten saya ngasih mantu mau yosok toh anaknya apa dewe apa dewe soal mantu anaknya dewe sing gawe wedang sing godhog banyu kimpul ya saya dalu ora aras abyur soro lintang kangku nang titi sunyo matyo ratri lumreng kantaning puspita Pudyani ro sang dicoro mbrengeng lir swaraning madu bronto manungsung sarining kembang Jerebek sang bang arep kumanto sing dalu. Jroning rata ditenwonten ingkang kacarita ambung sang Hyang Pratangga Pati. Jedul saking Mrang Wetan kangge gusarta gunung-gunung panandhi kang bisa amerbawani jagat raya. Dupi tata sing kamantian dewasane no. Wau kawususo wancine wis ngancik gara-gara. Sukra mangkara. Tu Pak Mento Tete Tete kanopo somo Cito Hanggoro rekoto Buddha Maisoro Spati Mintuno Ekadwi Trisatur Ponco Satsabto Asto Asto Nawato Asto Thank you.
bareng muncar. Thank you.
ditugel wae kok wis ora. Selarep gambleh cangkemku. Eh, kula nuwun. Wonten UST. Kana gentine Mbah Baut. Oke, siap. Nah. Iki nek Bagong ngerti ngono seneng kok. Eh rapopo nggih nderek mangayu bagyo awit sampun kelampahan nggih menika memperingati Dis Natalis Universitas Sarjana Wiyata Taman Siswa. Oh ya, siap. Heeh, iya. Engkang kaping 77. Matur sembah nuwun mugi-mugi tambah sansaya majeng, tambah sansaya ngrembaka universitasipun. Ya mengiki katon sumringah-sumringah kabeh. Ya ana sing siji loro sing antuk-antuke ya ora masalah. Karang wong ki gaweane dhewe-dhewe. Gaweane ora mung melu wayangan tok, ora mung wayangan tok. Neng uga oh ya kancamu to kae. Kanjiran. Kembarane kae. Ha. Neng ya uga gawean ki werna-werna mau Pak Parjo ya. Sedina ora sare, sedina semengi ora sare ngasih kul. Ngresiki apa-apa sing anu. Sing kena banjir kuwi wah sing bangsa-bangsa. Sing padha nyangkut-nyangkut kuwi. Ora masalah. Mula ya ketok saya tenan. Eh hak nyuluki Kang Gareng. Mbok menawa duwe kabar baik. Kang Gareng rene kan siap truk kula nuwun ya truk ya. Iya. Kapusan aku tak kira nomor. Ngerti otak. Apa jenenge? Tak tuku kabeh wae iki 3 ekor 3 ekor iki. Lumayan nek. Kowe ngawur sing amureng. Kulanan monggo. Iki acarane? Acarane wayangan. Wis ora wayangan yo tak tapuki lho kowe. Iya iya. Iki acarane Dis Natalis ke-67 Universitas Sarjana Wiyata Taman Siswa. Ngono ta? Ya. Ki nimbali awake dhewe sak rombongan ngono. Ya. Iki uga ana kegiatane selama 1 tahun perayaan Dis Natalis. Apa iya? Heeh. Ning antarane siji program bidang temu ilmiah ya. Sing meliputi literasi digital. Terus karo ana ndo. Apa 3H? Hah? Ya wis nya. 3TH PGSD UST International Conference of Education. Wah, meletik untuk itu. Artine, mbuh aku ora weruh. Karo International Conference on Multidisciplinary. Ayo. Di asok-asokke anake dhewe. Iya. Iki oh ya, siap. Rasa suwe-suwe. Ya, iki wis jam 1. Heeh. Gara-gara tekan 2:30 terus kelakon 5 menit. Oh. Mantapmu kuwi ora. Apa kowe klutik-klutik-klutik jur leren lembonang. Ah turu sak kleme dhewe. Ora apa-apa. Heeh, ya ora apa-apa anggere saya. Anggere alesane saya, anggere mengawan bar dinas ora masalah. Nek mengawan orang apa kok njur turu. Kan munggah kon nembang kuwi ndak apik ya to. Apik. Iya. Ora apa-apa. Ki tak wacane undiane, Truk. Iya. Iki ana 1 angka 253. Monggo ingkang kagungan kupon 253 angkanipun.
Mangga. Wonten mboten iki? Mboten. Oh nggih, siap nika wonten. Ya. 253 tembus. Ya. 631. 631. Napa? 631 ingkang kagungan kuponipun 631. Iya. 631 wonten mboten? 631. Oh nggih. 6 iki 099. 099 wonten mboten? Ya. Nek ora ana kula itung setunggal ngantos 3. 1 2 3. Dubur. Iya. 099 wonten menapa mboten? Oh nggih. Oke, siap. Iya. 297 wonten menapa mboten? Mboten. Enten mboten? Oh, belum guna aku ya asem. Iya. 297. Iya. Wis ngene ora diselingi gendhing ora? Iya. Karo men leren le. Iya. Karo men enek sing ngewangi gamblah. Iya. Wah. Sopo Harmadi kowe? Iya. Aku ora manu, Tru. Iya, suwe ra pedhok kowe. Iya. Seminggu punjul ora? Iya. Sopo kuwi Mega kuwi? Iya. Allah, anggur aku nyebut jeneng Mega kok mburido. Oh. Iya. Iya. Anggur ana kuwi Mega kuwi ngadeg kimpul wis. Allah. Kowe kowe sentuk ya pol, kowe kowe wis ngrusuhi aja ngrusuhi genti. Patak sisan mara. Ngene kok ora. Ya. Rasah digelang-geleng ora trimo aku nek tong ngene. Ini lelujeng, enjing sayang. Oke, pagi juga sayang. Loh, kowe mau metu ngendi ya? Metu ngendi piye? Ah maksudnya jalurnya metu nglanggeran apa metu ngendi kae kidul kono metu ngomahe Mbok Desaras. Oh ndlingo ya. Iya. Oh nek kepiye nek apa nek arep lewat ngene jenengan nganu e napa banjir e. Oh iya bener. Iya ora masalah banjir kon ngungsi ning nggon naku ngono nggak maksudku. Aduh timen aduh timen ngungsi wae. Wes aman kok banjir wes. Wes apa jenenge wes ora ora mengandung banjir men. Iya. Aku wong ora ngerti prihatin ki yo menungso siji kuwi. Kene banjir dutring-tringan ngusungi barang ki telepon kuwi. Halo, halo. Kowemu banjir apa? Banjir kendangku sungono ya. Tak kira nek nggone kono ya kena banjir kok. Jebulna kan. Jebulna gur kon kendange. Lah kaya story iki ya Pilabara ndungake nderek Bola Sungkawa apa melu prihatin mergo kebanjiran. Lah sing penting kendangku tok nggake kowe wis alhamdulillah matur nuwun lah. Pantes kok kendangku arep dicolong. Lah aku kewe mung jilian. Jiliane sapa? Jilian. Golek jilian kae. Oh iya. Ki ewang ana maca iki lho aku ki kesel gambleh wae. Jaluk tulung sing apik. Hah? Jaluk tulung sing apik. Dek kula anu pun Kakang jaluk tulung iki supaya diwaca. Si, memang... mau kan ora dek kok mau. Sayangnya wacananya. Man sing do baper men baper. Iki my time. Oh ya, iki wektuku ora do. Gawe anu apa. Mau dugi pinten? Semaja Kang. Mau anu 5. Nanu loro sama pitu mau dengan loro sama pitu iya papat mi iya papat saya ke 5 nengah iya nomor 5 464 464 464 aku nak diwalik mantap mantap 464 kan selanjutnya 346 346 346 iya selanjutnya 440 440 selanjutnya 261
Selanjutnya 491. Selanjutnya nembang siki. Oh iya. Ana pamundutan apa? Ngenteni. Saking Om Tato Pako Sadewa wau sampun TF, Mas. Rekeningku. Rekeningku lho. Oh iya ora apa-apa. Nggih ngeten iki nggih, Mas Dani ku sering julit tok niku. Julit piye? Aku iso ngopo lho padok kira. Napa, Pak? Ora dumrek. Iketmu iki benakno kowe. Kowe ora patut nganggo iket nyincing ngono kowe. Kaya MC. Langsung kemawon nggih, Mas. Wah, aku seneng nek dibawani yo. Oh, nggih. Arep ngenyang. Bisa suwe yo. Angentan iki pelok Mas ora slendro, Mas. Aku sing salah tinggi malah Mas keta kamu anu slendro ya ngono. Allah. Yang dipikir kok meng wong semanu wae. Seliramu agro dilu sapa sing pak enteni jenengan niku pak nanti le rawuh nanti aku le teko nanti KUA eh jocen aku mana ini daftar satpam KUA toh. Iya, aku harap jadi cleaning service. Oh iya. Anek, ya penghulunya kaya, anek penghulunya kaya aku rasanya sani kakan ini gini demiki dengan mas kawin emas 10 kilogram modal. Emas 10 kilogram ini mau rambro iya jemben pinggul sok ndek ngengrengan apa nek apa jenenge nek ibu iya anu ora arep nganggo campur sari oh iya terus man kok kowe mengarep takon dadi tukang gawe wedang ning mburi lho iya tukang kowe tukang godhog banyu iya iya pokoke sing ngrewang ki kanca-kancan sor laras kabeh oh iya napa jenengan asing supit malih kok ibu ora kok ibu ngono ewoh mantu ki lho tegese. Oh, mantu. Lah sinten sing ngajeng mantu? Mbok yo sok to. Anake awake dhewe nek awake dhewe sok arep mantu anake dhewe. Sing gawe wedang sing godhog banyu kimpul. Ya. Sing dadi gedhong Mas Ulis. Awong gagah-gagah kok trimo kon iris-iris. Lah yo ora apa-apa. Sing tunggu leh-leh. Pak Ipung, oh ya. Wes akeh pokoke. Iya. Tukange parkir Pak Dikarsi, oh ya. Terus sing uyon-uyon, sing uyon-uyon ki Mas Harmadi, sing nyiter Pak Warisa, ya. Terus warang gonane Bu Tarni, oh ya. Karo Mbak Anggi, ya. Ya. Tangis kang kepa datangan. Eh? Domas melotrok jari e. Mas Juang Domas. Aja Domas. Domas sing meneng-meneng bae. Cucuk lampah kowe kok.
Jogetane jogetan biluk anu togok. Nek kowe sing. Ya Mbah kowe wingi nang wedo martani ngrasani apa kok mencret. Ya Rabbi. Amin. Amin nek meng lair tok ora kanggo kulo sing penting batine. Wirang nang. Aja jeng. Di anu, oh gremesna to. Nggih. Marake adem. Wis. Terus nek adem ki karepe kepiye? Ya nek adem ki ya njur gegemi. Aja lah, aja nang kene. Yo. Aku ngenten kita kamu akan yang tunggen. Nggih. Diwacane. Nggih. Wacane kok tunggen wisan. Tunggen Pak. Iketmu nyinting ora wangun kowe nganggo iku ngono. Kekno aku wae, aku wae. Oh, iya. Angka selanjutnya nggih menika 106. Mangga asik tok. 456. Wis do mulai wis do ngantuk kok ya. Ya ora masalah. 415. 231. Malah kaya napa lho. Kacane entekno sisan. 366. Wiki maca notasi kok ya padha karo ya to. Kok ya malah diingan. Kuwi nggo notasi apik banget. Ya nek maca Dorpres to ya. Heeh. Ora apa-apa, kuwi notasi kok. 225. Dasare nyeleneh kabeh. Kok dadi liwong kuwi nggo. Ya nek 372. Sikirip mi. Apa nih? 323. Wes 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 kabeh main wes. Ora apa-apa, ora masalah. 316. Nah.
519. Gula adalah. Bocor ora. Songone ora ono. Songone papa tambah 5. Songone mung enek saran tok. 3. Ya. Ya. 034. Duplik ngono. Nah. Apa wae iki? Lah kuwi lho. Yo nah. Selanjutnya 623. Mike mbak niken kacer. Malah HP lho. Sing bengkole nggo cek iki, men ora mloya mlayu rono-rono. Napa, Pak? Di lap tisune. Iki sisan dinteke mawon ya, Mas. Ndak gajah. Karo sisan dadi utamane iki lho. Ya jenengan niku lak sing Mas jenengan. Lah kowe ya melu maca no lho. Ya lah kan spesial nggo dalange ngoten kok, Pak. Oh, ah spesial kon maca tok ora dibake tur pesen. Apa nih? Lah iki 378. Wah. 590. Man. 574. 5. Empat dua empat. Na 210. 21. Rotak. 258. 25. Rotak. 8 ini. 517. 599. Sama sama. 502. 5 klotak. Nah iki angka apik. 333. Nah iki angka terakhir iki, Mas. Apa piye piro? 556. Kacaluk ce. Yo, gak langsung 556 pas karo. Yo, tredang tredang. Yo. Tredang tredang. Kaeta. Lo. Bye.
klucak-klucik ta. Ayo keprake beda larasan. Sing siji larasan loro, siji larasan telu tak tutuk bareng. Tok tek tok tok tek tok. Eh piye jalan saras. Ya jangan ta ya. Sing kawuh kan akeh ora ana kabeh. Oh iya. Oh lah kowe nang nguri. Usus-usus. Kledang. Yo. Orang tunggalnya kayak bapaknya asli. Gih, sampun katun, matur suwun. Oke, saya sehat soling gue sih. Nah, pripun? Tak bagai ki loro ki wacanan ya toh. Iya toh. Nah, kui ya. Wocok. Wocok kui sih. Kreatif, Pak. Niki door prize spesial ngoten nggih durene wau. Hadiah utama. Hadiah utama. 4 6 7. 4 6 7. Hore. 4 6 7. Naku genti. Naku genti. Ngoten mboten. 3 0 8. Tiga kosong delapan. Nonton. Enggak namu, namu, namu ganti. 5 6 5. Asoy. Gue sing tak tunggu. Iya. Ngaku ki. Je. Iki hadiah utama. Ya. 3 5 3. Kalau kita nawa jeng pete ngoten, Aulis. Enten boten engkang dipun sebat mereka lawu, mugi mugi wonten sedaya. Iya nek boten enten gak diparingi kalau gak kula purono. Oh iya. Kok nek entuk awak dhewe entuk sepeda, kok boncengan wong loro. Ya terus nanti kamu kan bocengin aku gitu kan. Mm-mm. Terus kamu nanti tak jelungupkan ke dalam kali gitu. Oh iya gak ya, apa-apa kan itu romantis banget. Oh gak apa-apa, sepedanya aja yang dijelungupin aku kan loncat mana. Sadle ngawur lah ya. Sampun mas. Mm-mm, sampun ya. Kok dilanjut neng omah ya. Le ngapa iki lho. Wah iya. Heeh. Enggak kasur dengkulmu melacat kok. Ya ora apa-apa. Kamarku sing ngelor isih anu isih urung ngasat. Iya. Truk. Eh. Critane to apa? Bengi lak posisi banjir. Iya. Aku kebelet. Iya. Bingung lah aku, ya. Aku bebuang neng etanku kayak, gune Pak Parjo, ya. Nggak lah, kono yo jabuk lah, kono disiram. Iya toh. Bahasan banjirnya mlebu neng gandok kan kamar mandi gandeng aduk gandok. Ya. Dulu teng ramu neng gandok. Yakin aku orang ngapusi gue. Iya. Orang percaya teliti neng gandok Pak Parjo di mana? Gedang goreng. Duh nyandrol nyandrol neng. Murung kae mau mbah. Ayo malah ora ya wis ajur kok. Ya wis le wis ki wis ning ana siji loro sing ing gembulang. Siji iku ora ana. Heeh. Ana apa manutan apa meneh kita manut mbak-mbak waranggono. Mbah ya. Mbah ya sing klasik-klasik to le. Hah? Klasik-klasik. Ya, mau mbak Anggi wis berdiri. Ya, Mbak Saras wis berdiri. Wah ya. Mbak Nikan sing urung berdiri. Oh iya. Mbak Saras urung to? Oh iya. Ya Mbak Saras ngendi sih? Mbak Saras. Ya. Oi.
Di Pak Nanang mau. Apa ini? Bal kasti. Hah? Oh, alah. Ijolan. Kayak beda isine. Wek gayo. Kalah kowe. Ngene kono iso dijipok-jipok. Iso ora kamu. Heh. Ra. Ditantang kowe. Ya terima kalah aku. Oh ya ora. Iya. Apa lagune? Lagune apa? Sek kayang mawon. Manut. Gelo. Heh? Gelo. Gelo siapa? Gelo. Oh ya. Gelo, Mas. Dolanan apa tuh dalang ini? Keprak itu lho. Iyalah. Senengnya apa? Enggak, Mas. Ya, ya, Mas. Yo! Pamundutan lali janjine saking sinten menika? Oh, saking Pak Bendol Sugianto. Bocah. Sabar satu. Matur nuwun, Pak. Nyanggo jajan. Ya Allah. Ih, gemes. Gemes ya cimelan ngono. Iya. Gara-gara. Yo yo. Yo ngene lali. Yeah.
tuman ora. Ya. Iki enek angka meneh to. Iya, pira? 256. 256. Iya. Terus karo 489. Ya. Heeh, kuwi ingkang dereng anu 256 kalian 489. Oh iya. Mengko ingkang kagungan kuponipun kula aturi mendhet wonten ing mrika. Oh iya. Wonten mboten? Oh ana. Oh iya. Jam piro le? Jam piro iki? Loro kurang. Oh iya. Ana Mbak nikan sing rung jumeneng Mbah Ja. Heeh, men dikancani sapa? Men dikancani Mas Kimpul Sreng. Wah iya. Ja. Mas Alpan, wah iya siap. Kon jumeneng nek ora jumeneng aja takon dosa. Wah iya. Disepoti le. Heeh. Hei. Hei. Wilujeng Enjang. Wilujeng Enjang, Pak Guru. Pak Guru iki madhek. Ki mali pengen padune. Lah, tahu bulat. Ada yang bulat tapi bukan tahu. Apa? Tahu isi ae ora bulat. Niki pripun Mas Da? Manut sampean lagune arep apa? Kok sama Mas Alpan? Oh iya, lagunya yang duet-duet. Halo Mas Alpan. Iya. Yes. Yes. Kamu kok gemeter? Gemeter apa kemecer? Ora kemecer. Pak kemecer. Nggih, wonten pamundutan menapa? Mboten enten pamundutan. Iki manut jeneng lagune apa? Sing penting duet. Lali janji. Oh, nggih. Duet karo Mas Alpan. Oh iya. Ora. Kita duet ya. Iya dong. Ya yo Mas Kimpul. Yo. Jiwa,
kancane kowene. Jantane kowe ngapa ra nyanyi. Oh iya, tak kira liyane. Iya, cari enjengan we sak geleme dhewe kaku nek sarung kok ora entuk melu bis to. Oh iya, ora iso ngek edit dite dijaluk kabeh men ora iso angkutan. Oh iya, iya anu ora entuk ngapa-ngapa wis dicencang wae men ora iso mulih. Oh iya. Sapa? Hermatik kowe. Oh iya. Kok bareng-bareng Alfan. Ora kena wong omahe mung piyungan ngono kok. Ora kena ta ngono. Engko kenal pote tak tugel meneh. Karo radiatore ta. Iya. Heeh, sak gleme dhewe pancen wiyaga-wiyaga kuwi to. Neka werna to. Iya. Ana sing apa jenenge saru? Sapa? Kuwi ya sing gender kuwi. Iya. Ana sing anti saru? Sapa? Sapa ya iki isih tak golek urung nemu. Wah, lha nek kuwi semono saiki saru. Iya. Pak Sumar kuwi ora saru. Iya. Pak Suli sing paling ganteng. Iya. Ana sing cangkeme ngecenan. Sapa? Ke sing Jaipong. Wo. Mas Kimpul kae. Wo iya. Teko ngono aku kuwi ora mertake piye banjire sepira kelep apa ora omahmu. Iki malah ngece. Malah bukumu wis saya akeh to saiki dengkulmu aku yang ngono. Mangkel ya aku. Ngane kok ora. Iya jane njur dipati gundulmu.
ana sing paling apa jenenge meneng-meneng ning medeni sapa sing apa jenenge sing nyaron telu karo sing nggerong telu oh, Pak Parjo karo Mas Pinto kuwi ja kuwi undha-undi kuwi persis to tadi kaya Kakang Adi nek dijajar karo ja mirip iya iya jam piro ireng jam 1 jam 2 lewat 3 ya wis ayo anu wis ya ora urung sowan bapak kan ndoro jane kok ngawe ya ya kirim malpate kasih ya khususan laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi ki sena nugroho wae laruhi para pepundhen dalang sak reswantor alfateka tunjung prate pang